Salam sugeng injang pasamanipun Gusti. Sugeng pepanggihan malih kalian renungan patinan GKJ Purantara. Renungan ing wanci menika kanthi jejer kado mirunggan. Waosan kapendhet saking serat Efesus bab 1 ayat 3 ngantos 11 saking Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1990 kawaca ayat gangsal 13 lan 11. Gusti Allah wis ngangkat kita dadi para putrane lantaran Gusti Yesus Kristus. Kuwi wis dadi kersane lan gawe renaning penggali. Mengono uga kowe. Nalika kowe padha krungu pawartos sing saknyatane, ya kuwi bab Injiling keselamatan, kowe padha pracaya marang Sang Kristus. Gusti Allah banjur maringake cap ana ing kowe sing pertandani yen kowe kuwi dadi kagungane. Ya kuwi srana maringake Sang Roh Suci marang kowe cocok karo janjine. Sang Roh Suci kuwi diparingake minangka jaminan yen kita bakal nampani apa sing diprasetyakake dening Gusti Allah marang umate. Sarta iya dadi tanggelan yen Gusti Allah bakal maringi kamardikan sing sampurna marang para umat kagungane. Mula pinujiya Gusti Allah krana saka kamulyane. Mekaten Injilipun Gusti ingkang rahayu saben tiyang ingkang mireng nampi saha ngestakaken ing saurting gesang padintenanipun. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti lan tresnani Gusti. Punapa ingkang dipun kajengaken dening kathah tiyang nalika ngriyayakaken dinten kelahiranipun. Inggih menika bab wontenipun kabingahan utawi kado. Punapa wujudipun? Awit inggih ingkang dinten mirunggan punika tiyang kepingin dipun riyayakaken. Kados wekdal punika kita inggih ngriyayakaken dinten mirunggan. Inggih menika mahayu bahagia wiyosipun Sang Juru Wilujeng. Nanging ingkang dados mirunggan boten awit kita ingkang bekta kado. Nanging inggih sang bayi ingkang malah ngasta kado mirunggan kangge kita manungsa. Kado mirunggan ingkang kita tampi punika boten saged dipun ukur aosipun. Kados ingkang sinerat ing Efesus 1 ayat 13 ngantos 11. Kado ingkang kaparingaken dhateng kita inggih punika dados umat pilihanipun Gusti Allah. Malah ingkang dadosaken kita sangsaya istimewa awit kita kapilih dados para putranipun ingkang badhe nampi panebusing dosa. Srana mekaten kuwasing tetebusan lan pemulihan ingkang kita tampi badhe mbekta kita ngalami sedaya kawicaksanan lan pangertosan ing bab Gusti Allah. Kita nggadahi tetebusan lantaran rahipun lan sampun nandhani kita srana sapipun Roh Suci ingkang kaprasetyaken. Gusti Allah maringi kado istimewa kangge saben tiyang pitados mboten awit kita mungguh utawi awit kita hebat. Sedaya punika kaparingaken awit sih katresnanipun Gusti Allah kangge kita manungsa dosa. Tentu kita nampi kado istimewa punika kanthi kebak ing kabingahan. Mboten namung punika, kita ugi kautus kangge ngedum kado istimewa punika dhateng sesami. Dados pepujian kagem kamulyanipun
asmaning Gusti. Tegesipun gesang kita inggih kedah wonten maknanipun. Saged dados berkah kangge sesami lan kamulyakaken asmanipun Gusti. Wekdal punika kita ugi kaajak ngedum kado istimewa punika lantaran kasih Gusti Allah langkung rumiyin maringaken sepun dhateng kita. Tetela wonten ing ayat gangsal. Mila kita ugi kaparingan mandat kangge nyebaraken sih punika dhateng sesami kita. Andum sih ateges andum kanthi tulus senajan sih punika boten winates. Tembung do ing basa Inggris nggadhahi teges nindakaken srana alandesan sih. Kita wujudaken pakaryaning kawulujenganipun Allah lantaran pakaryanan peladosan ingkang kita tindakaken. Senajan kadang-kadang kala ing salebeting nindakaken pakaryaning peladosan kasebat karaos awrat ananging Gusti Allah nyagetaken kita lantaran Roh Suci ingkang sampun kaprasetyakaken. Menika ingkang katelaken wonten ing ayat 13 lan 14. Srana nindakaken kadu kita kasagetaken dados kadu ingkang gesang kangge sesami kita. Kita sampun langkung rumiyin kapilih dening Gusti Allah. Sampun sakmestinipun kita wartosaken sihipun. Monggo kita gesang tunduk kalian kersanipun Gusti. Minangka wujuding sal syukur lan pambangun turuting iman ing kita minangka tiyang pitados ingkang sampun nampi kado istimewa ingkang boten saged kaukur aosipun. Amin. Monggo kita ndedonga. Gusti kawula ngaturaken panuwun awis sabda patuko ingkang memulang kawula. Mugi gesang kawula tansah katuntun dening Roh Suci. Supados gesang kawula dados kado ingkang gesang. Wonten ing gesang kawula lan sesamining gesang. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.